Ayo. Aja maju mbok bareng ngono. Gue nanti pengendaki rada kreatif. Boyo. Boyo. Oh, apa tuh wayang iki bareng. No. Sirah joki, apa tadi? Wah, wah, Wedok katon gembelo sirahmu. Kula niku mboten gembelo kepae gundul ngoten niki kok padha gembelo to. Panjenengan sirah kula meling-meling ngoten niki mboten kok kula ning gembelo. Wah, ora gelem mingkat kowe mah mungsuh Kurawa. Kelakon tak rincung. Tamu bondo, tamu rincung sirmu. Walah. Ora samboke ora sawerna-werna pun rasa kaya-kaya perang ngoten lho. Saking ngoten mawon, rebukane nek sampean niku mungsuh kula. Sama nek kalah niku barang wirang, nek menang ora kondang ngoten. Ora perkara ngono kuwi. Ayo kowe gelem bali ora? Mboten kowe ajeng taunana windana niku ajeng mboten mangsul. Ora gelem bali lakon krasa tangan nggih tak ladeni sak gendhingmu.